kula wau janji nyaluk telung menit Gus Dur ben zaman kak ngilok-ngilok nih Gus Dur. Siji kula wau janji nyaluk telung menit Gus Dur ben zaman kak ngilok-ngilok nih Gus Dur. Siji pas Gus Dur seurep Mbah Yai Maimun Zubair Sarang iku koyok-koyok mungsuan karo Gus Dur. Tibake mboten 1000 hari Gus Dur di Jombang Tebuireng itu yang ceramah Yai Maimun Zubair. Cerita Gus Dur niki pas kula mantu Yai Maimun mantu mbantu sak pirang-pirang. Mbah pirang juta, sak pirang-pirang. Kiai, kewajiban kula mbantu jenengan sampun. Sakniki gari kewajiban sampean. Apa Gus? Kewajibanmu nutupi amal kebaikanku. Aja diomong-omong ning wong aja konangan. Terserah carane sampean nutupi. Etok-etoke mungsuhe aku sak karepmu. Asal amal saya gak ketahuan manusia cukup aku karo Gusti Allah. Koyok ngono kuwi. Makane pas urip niku koyok musuhan bareng Gus Dur Seda sing mimpin pemakaman ning Yai Maimun, tahlilan hari ke-7 sing mimpin Yai Maimun, 1000 hari sing ceramah yo Yai Maimun, haul Gus Dur tembo hari Pak SBY rawuh sing mimpin donga di makam juga Yai Maimun. Kiai loro ini buatan musuhan tapi bersandiwara etok-etok musuhan kaya nutupi amal api Gus Dur. Ini kalau wali temenan ini menunggu lek dewek arep nyalon DPR apa-apa aku umumnya ya tak nyumbang mangatus sewu. Gus Dur sak pirang-pirang gak oleh diumum full krono Gusti teng Malang teng kelurahan Jatikerto enek arek jeneng Agus. Gus Dur mampir umai Agus titip koper telu ojo kon buka lek aku durung mati. Bareng Gus Dur sedo dibuka isine 3 miliar. Duit 3 miliar sampun dilebet amplop. Tugasnya Agus ken bagi teng yatim-yatim kali janda miskin teng Malang. Duit 3 miliar. Terus anehnya teng amplop itu wis enek jenenge yatim dan alamatnya. Ayo lho, karomahe Gus Dur. Kok roh jenenge yatim sakmono kae Gus Dur ning Jakarta, yatim ning Malang. Roh alamate. Kok cek ikhlase ngamal 3 miliar gak oleh di omong-omong nih, lek durung mati ora oleh dibuka. Lan dhewek nyumbang 5000 njaluk diumum nih. Gus Dur ngoten. Kula nggadah piagam penghargaan saking Gus Dur. Nggadah sarung BHS tak eman-eman. Niku nggih hadiah saking Gus Dur. Lek mbagi nem, sing bagi Habib Martak Sidoarjo. Lucu, bagiin lek aku wis mati. Lek mau bagi sak durung aku mati, engko garakne kiai-kiai ngelem aku. Matur suwun ning aku. Bagian aku wis mati. Dadi gak ngelem-ngelem aku wis. Kayak ngono kuwi. Ikhlase Gus Dur. Tak tambahi sitok engkas ikhlase Gus Dur. Aja salah paham. Sing cerita Gus mau pare. Pare Pondok Kencong. Piambake dulu jadi ketua sekretaris Dewan Suro zamane Gus Dur. Nah, di mobil bareng Gus Dur. Terus Gus kula nyuwun ngilmune jenengan. Lek dawuh ngene, aku iki nomor 1 bangsa. Nomor 2 NU, nomor 3 lakek keluarga. Keluarga iki kari dhewe wis. Dan itu benar-benar dipraktekkan oleh Gus Dur. Datang dari Italia nggawa duit sak pirang-pirang niku langsung dikoneng kantor NU dibagi neng pegawai-pegawai kantor NU. Lagek mulih
punya izin ta? Jaluk, Mas, ning sapa sing kuliah teng UGM ni? Wayahe ngirim duit. Kali Gus Dur jawab enteng, duit sentek tak bagi ning kantor NU. Punya langsung ngamuk. Spontan Gus Dur disawat sandal. Tapi sabar Gus Dur luar biasa. Terus pundi? Diomeng cara sampean ya nesu ya ngene. Duit samono kae dientekne. Anak bojo ora kebagian. Nesu barang kira-kira sampean. Nesu sabol-bole. Wajar punya cinta juga nesu manusia pian. Diamuk bojone terus kali Gus mau dilirik Gus Dur. Tiba-tiba turu. Diamuk uang lo iso turu. Benar-benar rumus emang gue pikirin gitu aja kok. Ini gue dilakoni dengan gitu aja kok. Nah, Gus Dur sabar luar biasa, ikhlas luar biasa, ngamal sak piroe gak gelem dilem menungso. Sing penting cukup dicatet karo Gusti atas keikhlasannya dan kesabarannya itulah. Makanya senajan pas urip di kafir-kafir ini, karena ada orang ngapir-ngapir ini, urip di sesat-sesat ini, begitu Gus Dur itu, semua orang nangis, lawan maupun kawan, nyelawat kabeh, nangis kabeh, sampai wong anti tahlilan barang, malih gelem tahlilan. Jadi sedone Gus Dur benar-benar menyedot hati, magnetnya sangat kuat. Dan ini gila, lek pengen kaya Gus Dur ikhlaso dilok-lok ne wong, alhamdulillah bojomu ayuh, alhamdulillah diomeng bojomu alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. اللهم اجعلنا واهلنا واولادنا تلاميذنا واصحابنا من اهل العلم والخير ولا تجعلنا واياهم من اهل الجهل والضير. ربنا هب لنا من ازواجنا وذرياتنا قرة اعين واجعلنا للمتقين اماما. ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار وادخلنا الجنه مع البرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. صلى الله على سيدنا محمد. الحمد لله رب